Lagi dilanda pilek sama batuk, guys. Padahal udah aku kasih obat loh, tapi kok nggak sembuh-sembuh. Saya apa sih, ya? Betah men penyakit iki nang awakku ya. Karepku ki nak wis tak obati ki ndang minggat-minggat kono lho. Kok pancet ya. Sampai deloken ki awakku kuru lah ya Allah, sampai kuru ya deloken. Iki bobote medon pirang kilo iki.